coba gano kanggo lagi ne anakmu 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 NG Sound System, selamat menikmati. Warna Bro, ada Kang Hadi Parabai, ada Windy, gue singgorok lale narannya gini. Pokoknya disenggol-senggol kabe. Yeay. Oke, waktu itu semua. Bagian laki nih kan ayah. Yes ayu go foto kopi foto laki loli ngimpi yen bengi laki nih jaluk ngomongnya uis tuk ditoel bokonge turune tambah ngincut wong wadon ditoel tambah ngincut turune. Hey daster swag kudune dipay apa kan ya supaya jangan ngincut ditoel bokonge kan ya. Alhamdulillah disawer matur kusuwun kana.
lagune wong sing lagi pada masak warna bro LG sound system. Orang kali kan ya, orang balen ya.